Nggih, Pak. Bos napa, Pak? Aku budal meruput tenan. Lah kok ratus-ratusan. Ratus sampai tapi ra ketemu. Lah nyatane udan terus nyekemes kabeh ngenteni sampean. Sampe balik mulene berarti. Ora. Endi? Enek wong malah rondo basa lipat tentang. Melipir liyane. Ora ngajar. Janjeni kowe. Yeah.
apa-apa. Alhamdulillah sudah satu dua lagu di sini ya, Mas Yen. Monggo.